Alhamdulillah cuacane padang dina iki. Lho, suarane manuk saut-sautan jan syahdu tenan. Dina iki ana acara ruahan kupatan. Lho, kupatan meneh. Pi dina iki Mbak Titin ape nyepil carane gawe lepet. Dimulai dari mbacoki klopo sik ya. Apane sing dienggo lepet iki engko ora tuwa ya ora enom. Dadi sedengan, isu-isu ngombe duduh klopo suwegering ngene. Klopo sing bar tak bacok iki mang ape gawe lepet iki beras ketane karo kacange. Ben lepete ketok ayu, klopone dioceki sik ya, Cah. Bar dioceki langsung ae diparut. Iso diparut manual utawa mesin sesuai selera. Esek-esek lek marut. Lepet iki tambah akeh klopone tambah enak lho ya. Bariku janure dibuak bongkote. Terus lepete iki dicarep karo uyah sithik ben ana asine lan gurihe. Duwe mbok jan pengertian, ngerti ae nek aku iki ora doyan lepet sing ana kacange. Dadi aku digawekno lepete sing polosan nganggo klopo tok. Iki tutor carane gawe lepet. Piye ke tau gawe ta urung? Iso apa ora? Nek menurutku wong iki barang ketok, angger gelem sinau ya mesti iso. Iki mbokku sebagian wis bar buntel gawe aku, saiki lanjut tak kei kacang terus langsung dicampur kaya ngene. Re nek sing wong seneng lepet ana kacange ya kandhane gurih, tapi aku gak doyan dadi aku nek ngarani ya gak enak. Piye menurut Cah komeno? Kowe tim sing apa seneng nganggo kacang apa sing polosan, Cah? Kita lanjut gaweanku ya gawe lepet, bunteli sampai bar. Ruahan ngene iki, Cah, jarene wong Jawa utawa wong daerahku ngomonge ya kudu gawe lepet. Soalnya iki jare kanggo tekene wong sing wis ninggal. Iki mbah mitos mbah tahayul tapi yo wis biasa dadi adate wong daerahku. Jadi tiap ruahan yo gawe kupat yo gawe lepet. Iki engko kupate karo lepete engko dienggo bancaan ning masjid. Yo ambeng lumpuk kundangan bareng-bareng ning masjid. Iki leh kumbunteli lepet wis oleh akeh dadi karo makku iki aku dikongkon gendeli 5-5 ben gampang engko lek ngengkir. Bar dibunteli kabeh lepete iki janure ana sisane dadi iki tak gawe kupat. Iki tutoriale, Cak, mbah ingeti dhewe. Aku ki nek ape jelasno ya angel. Piye lek jelasno? Ingeti nganti teliti yo carane gawe kupat iku koyo ngene. Janur sing bongkot, sing sisih ning isor, sing sisih ning dhuwur. Bariku langsung dilebokno. Ingeti yo, Cah, aku ora iso njlentrehno iki. Wis pokoke ingeti dhewe. Kira kowe iso apa ora ta wis tau gawe. Ngene iki ae lho, Cah, aku lek sinau ndik kae ku yo nganti bolak-balik ora iso-iso. Tapi krana aku iki wong telaten niteni yo dadine suwe-suwe iso. Jane iki mau kupatanku kari. Daerah liya-liyane wis nggodhoke wis ndek ingi, tapi desaku malah anggek saiki. Ale ndek ingi barengi karo malam nifsu Sakban, Cak. Kupat lepetku wis dadi kabeh, tak jekurno dandang terus tak kei banyu ae, ditutup langsung dikas geneni. Aja salfok ya, Cak, iki